Bismillahirrahmanirrahim. Ini nggih bahasane nggih sangat indah. Ulian jawabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ora kalah indah. Nggih. Punapa wonten lebetipun bumi kang langkung sae kangge kula Abu Hurairah dawuh. Akhirnya waktu itu Kanjeng Nabi jawab dawuh. Yen kang dadi kepala pemerintahan iku wong-wong bagus saking golonganira. Nggih. Nggih. Kira-kira niki lho. Dadi dari kecil mawon desa. Ini saya nyekel pemerintahan iki wong bagus-bagus nggih. Nggih nggih. Yo nggih sampean ra tau elek kok sampean mau muni elek karepe sampean piye? Senengane ngelek-ngelek wong, Yo nyatane bagus. Nek perkara ana sing maksiat utawa ora, ngono ku kan pas lali. Kata nggih, pas lali nek pas eling yo ora. Nggih. Wis dianggep lali. Yen kang dadi kepala pemerintahan iku wong-wong bagus saking golonganira. Yen wong-wong sugih iku wong-wong kang loman saking golonganira kabeh. Yen perkara-perkara nira iku dimusyawarahake ana ing antarané sira kabeh. Nggih. Tidak atas dasar apa kata Pak Ketua ngejak musyawarah. Ngene iki adune piye ndik iki ku wayah lho kan ngate. Nggih. Jadi nek ora wae repot. Nggih, ketua kepala iku kudune gelem ngrembug apa sing dadi urusane kabeh. Nek cara masjid nggih jamaah, nggih, nek cara desa ya pamungi, cara RT yo wargane. Kowe jak rembukan iki slokane mampet, bantai Mbah Zuladi. Yo mampet wae pancen kalene sampean buk sampean cor akhire kesumpelan kan ngoten. Mulane sing mare nyumpel-nyumpul nggih tanggung jawab. Nggih. Mulane nek cara janjane niku. Ya, janjane niku rada ndake. Kalen niku oleh ditutup dengan syarat. Ngoten. Nggih, niku lho sing kalene wis dadi talut-talut oleh ditutup. Ning ana syarate, nutupe kudu nganggo wesi krawangan aja dicor. Nek sampean cor, banyu ora iso mlebu. Bahkan akhirnya nggo kandang sapi. Krana dicor wae lho. Ning nek dienggo anu kan mboten. Wis ngono ku ya RT wong dewe penang ngandani. Kada, Pak? Lah jadi kada. Ya paling ora ya sarekat ya. Sarekat duwe ora? Wis paling ora petinggi. Nggih. Kan eta. Jadi nek pinggiratan nggih kalen iku oleh ditutup dengan cara nutupe nganggo wesi sing dilas. Lha kan ngeten, kan aman. Nek dicor walah ya sama juga bohong, goblok dadak niku. Nggih. Apa ngejur ratan sing didandani di desa. Mulane desa niku ya kudu njaga. Nggih. Ngombe ya ngoten niku kan kudune pancing ngoten. Nggih. Ana sesuatu dirembuk. Iki adune dingeten iki kan ngene. Nek keadaan sing nyekel pemerintahan iku wong bagus-bagus. Nggih, ora ahli maksiat. Artinya napa? Nek ahli maksiat itu kan betul maksiat bae kan ngeten. Nek kadang kala jenenge lumrah, jenenge urip nek donya kan ngeten. Nggih. Yen wong-wong sugih iku wong kang loman-loman saking golongane ira kabeh. Yen perkara-perkara nira dimusyawarahake ana ing antarané sira kabeh, iku ana ing dhuwure bumi luwih bagus kanggo sira kabeh katimbang ana ing jero
bumi. Artinya uripe sampean iku luwih bagus timbang mati krana napa segala sesuatu sampean diweni sarana dening Gusti Allah kanthi bagus. Nggih. Nggih. Lah piye wong sing nyekel pemerintahan nggih medun teng kene desa mawon mboten sekabupaten ya terlalu skalane terlalu besar. Nggih, desa Painggi niki ajeng anake anu muludan. Ya wis tenang ae aku sing nyiapi ubo rampene nggih teratak saksone sak konsumsine. Amin go nek menawa temenan. Ora ana sing ngamini. Nggih. Kan enak ibadah ngoten niku. Nggih. Sehingga nyeten iki lho tak kandhani sampeyan tak critani. Nalika akhire muntuk biyen nggih wektu arep pilkades. Luweh menjelang hari jaminan iki lho mbek era roh-roh ngoten iki sampeyan tekan kene roh-roh ana jaminane. Karena apa? Duwe milik dicoblos nek wis dadi ku malah ora. Nggih. Padahal biyen gak ndek modal, nalika wis ndek modal kanggo ngamal soleh malah ora. Ning nalika arep kan gak ndek modal. Nalika ape nyalon kan gak ndek modal. Wah akhire yo ana nasi bungkus teko tewel. Nggih. Nang niki yo ora wis dadi. Nggih. Nggih. Iya, muni nggih kok sampean potongane kok do. Ora ndandhe wong ngomong apane kok tenang wae sampean nggih. Biasa wae, ora ndandhe. Potongane ora kuwatir kon ngapa jen. Gak kon mujud iki. Tenang aja. Nyatane iya. Nggih. Akhirnya nek ngoten kan napa wah bar istighosah ngaji bar ngaji mangan sego tum krana ape calonan peti kan enak lah wong suge-suge iko inokune Austikuma ana majelis zikir no majelis tali ben rakyat bengak-bengok ayo kan ada sehingga segala sesuatu ini apa yang terjadi di kalangan masyarakat permasalahan itu dirembuk kan tiba bagus sehingga nek ngono urip iku enak tur enjoy yen wong kang nyekel pemerintahan ira kabeh iku wong kang ngolo-olo nggih nuruti senenge dewi lan yen wong sugih-sugih nira wong bakhil-bakhil dit lan perkara nira diserahake marang wong-wong wedok nira kados wau sing kula kandha mbuh kula niku mboten denger ngoten niku Mbah ibune nggih lah nek kula niku bakal montor nggih nek bakal montor niku roh sik ya ngenteni bojoku ngapain tuku montor leren kon ngentoni bojone jane nek bakul akeh garo nggih tapi ya roe nggih ngoten niku wah ana bojoku oh nek soalé nek roh bojone make ae kan ngoten niku nggih mane sawong-wong niku nggih ngoten niku akhire roh nggih mane nek napa nggih segala sesuatu sampean nek mutusi masalah iku ya jamin bojone wae ya ajak rembukan di aku mang tuku motor gosmini motor kada tuku semene wae duit double nggih tukono kembar ngene iki ngoten nggih ngene jan ya sarjana ya lha nggo apa malah kon nggih mbah mayos nganu niki pasir-pasir randenger tuku pasir kok ngene kae dhuwit wani wae iki ya ora wani ora nyekel dhuwit mbah kono ibu
nek keadaan ngoten ing wetenge bumi artine mati iku luwih bagus kanggo sira kabeh katimbang ana ing dhuwur bumi. Nek ngoten ndang ngemut kabeludo nggih ya Jan wani Jan an Abdullah bin Mas'udin tengah jam nggih an Ibnu Abdullah bin Mas'udin radhiyallahu taala annahu wa sunni Ibnu Mas'ud oh nggih kala iku dawuh sapa Abdullah bin Mas'ud dawe Abdullah bin Mas'ud ini stata talamun kuwasa sira antaji alai yen ton dadekake sira kanzaka ing gudang panganira hai sulaya kulo ing dalem sekirane ora mangan ing kanzaka asu sapa uler latanalu lan ora mekulih ing kanzaka alusu sapa maling fafal monggo nglakonana sira bisa dakoti ing sedekah diriwayatake sing Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu panjenengane dawuh yen sira kepengin supaya gudang pangan nira nah awak dhewe ini kan gak duwe gudang pangan ya daringan Jon ora denger daringan denger daringan Orang ngerti jaringan astagfirullahaladzim. Nah cara wong biyen jaringan itu ada beras. Jenenge jaringan tapi jaringan itu akhirnya dienggo istilah umum tumrape macem-macem. Apa kang dadi kemampuane wong wedok? Oh wong wedok iku kena dienggo jaringan temenan le. Aja nganti uwal. Tau nggih krungu ngoten nggih. Soalnya apa bojone kena dienggo jaringan artinya apa gak boros iso digo nyimpen beras yen sira kepengen supaya gudang pangan napa wau duwe jaringan rapan tikus isine gak dipangan tikus mulane yo sing jaga jaringan sampean napa sampean ya jaga sampean jaga temenan aja ngasih sing jaga jaringan dipangan tikus lha sing repot tuh saniki niku nggih jaringane aman ning sing jaga jaringan dipangan tikus Jon ngerti Jon ngerti sing jaga jaringan dipangan tikus ora iki wah iya sing jaga jaringan dipangan tikus karena sampean ora iso njogo sing jaga jaringan mulane sampean tak kandhani sampean mergawe kewenceng ku kena mawon sregep ku kena asal sampean sembodo nek sampean ora sembodo dadi wong lanang akhire sing jaga jaringan dipangan tikus karena sampean gak nglanangi temenan kan mulane sampean aja goblok temen-temen nek mergawe niku ya sregep po ning aja nganti ngentekno tenaga sehingga wayahe ngoten niku sampean ya kuat wayahe ora wayahe sampean turu akhire sampean sing jaga jaringan dikrokoti tikus mudeng ra sampeyan iki mudeng ra oh mudeng nek ngono iku ndeke nggih yen sira kepengin supaya gudang pangan ora dipangan nul Yeah.
أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين